Prabu Duryudana pranyata ngarindhi kang Sumbakuwirutama dasar Mahamuk Panwita Darmahita Samahita Sarahita masuli nambaran Sembita Dana Cendha Wahata kaya mangkono nujuri aspai sang katemis ing Pandhapi Agung lenggah dampar ten cersemek pramadani pingras kang sekar kanjur sinebaran durat sari kemambek wangi temah kongas gandeng sang atong tuwak yang panglengret yen cina ndur kadosan Prabu Duryudana pasasat Bathara Dayu jelantah kaya prapsan Bekamura mlaparing samya sing wonten ing Jawi kang ngaparikan Raden Duryudana katingal sami mangun paling manah sinambi mirengaken sontening gongso Kyai Darmas ingkang tinatap abdi dalem ngrawit kan kantun panglingga waranggana ingkang mligi katimbalan uyon-uyon ing bajara ngayun kelorong telang diwaja kang hangendhan nuju Ndrawina Jalada katemu marupa swasana kerep sidhem prana banek walang salisik ing mangken Sang Prabu ingat kang pamati Harya Sangguni dereng Pantara dangu ketingal aswaning Radyan Dursasana Sosang Pandhita Kesanyar Katana panuk Sang Begawan Dewangkara ing wingking swambung hat majaring Sang Dursasana inggih Radyan Dursala teka mangkono rereh lirih ruruh sabda Sang Duryudana tumantuk marang Radyan Dursasana Lang-lang ramyane ingkang sasangka kumanyarang mangrengga rumling puri
mangkin tanpa siring halep likang omah Mas Lir muruping langit tekian sarwa manik kawin nyong sinawung sasak sekaro sinuci Kungyang Panwati Sri Tinon ing pasewakan busana manika warana sepak puspiteng udyana
ing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirat kenyaring bejo liwaran kilat sisiring kaget wiwuh gangga mreminging kadyut ing maruta mangga saparan mangambar gongas yata wau Prabu Suyudana ngandika winaring semu kampil benjang dehulun panamung hamundi Sadanjeng Rama wong kewala rinembak rumuhun mringkatang Sata Kurawa mringkatang Sata Kurawa kadiparan met marga kang prayoga kang pinanggya jiwanggana iwa iki Adimas Dursasana kang swan didhereki putraku Dursala lan nganti pandhita yaksa Yayi Dursasana sawis siasat kringetmu semelih harasamu mara diagi matura ana wigati apa dene Siadi marak irsanipun Kakang Dursasana kawula nuwun kepareng punjuk atur Kakang Prabu Duryudana sowan kula ingkang sepisan unjuk sungkem dhumateng paduka Kakang Prabu kaping kalih kula nderekaken nringgih badhe tetepangan kancang Premban ing wingking menika Kakang Prabu inggih sinuwun kepareng ndhetepang gladiwanuh kula menika pandhita wingking saking pertapan Hargaliman peparap kula Begawan Dewangkara sinuwun iya Penemban ingsun Prabu Duryudana kula nuwun Kakang Prabu njuk menika
Bisa ngreksi Diwangkara wekdal menika dados gurunipun yuga kula pun Dursala ing babagan atosing balung leding kulit ugi ulah kridaning perang Prabu. Syukur bagi sewu dene siadi tansah budidaya murih bisane sekti mandraguna putraku Dursala. Kulub Dursala kula wonten dawuh Prabu para majuh kini nggih sedika Prabu hanjrah ingkang puspita arum kasiring samirana mrih Gadung ngas kandanya maweh raras renaning diya wonten dawuh Prabu pamiji putra kula pun Dursala. Dursala nun kula selawase sira peguru marang Begawan Dewangkara. Apa kang wis sira tampa Dursala? Inggih Prabu. Selami kula meguru bapa Begawan Dewangkara sampun kathah ngelmu ingkang kula tampi wa. Kadosta kanuragan kadigdayan sampun cakup sedaya Prabu. Dursala nun kula sawise sira darebi kasekten banjur tumandhani kanggo apa Dursala? Nun inggih Prabu tumandhanipun sepisan kangge tetamenging diri kula. Kaping kalih kangge rumeksa wetaing negari Ngastina. Kaping 3 kangge njageni menawi sawanci-wanci estu dados Bratayuda binangun kula badhe ngadepi paman Pendha Prabu. Iya jagat, iya Dewa Bathara. Waduh. Anak kula nang wong gagah. Syukur bagi sewu sekti jemurung yen to jroning atimu wis ana niat kang mengkono. Tegese ora ilang Duryudana darepi keponakan Atmajaku Dursala kang bakal abuh marang Punwa Kulub. Kepareng semulatur sinuwun piye matur sang Remban mboten nama ngrumiyini dhumateng kersane Pangeran Sang Prabu. Sewanci-wanci saestu dados Bratayuda Jaya binangun paduka nata sakadang boten perlu tumandang. Cekap siswa kula pun Dursala piyambak sampun saged ngrampungi para Pandhawa sak turun-turunipun sinuwun. Remban syukur bagi sewu. Dene sira wis mesthekake bakal sirna para Pandhawa sak pranane. Cukup putraku Dursala Dewi. Keluhuran Kangjeng sinuwun. Kepara dina iki Dursala nun kula kanggo mbuktekake kang dadi aturmu. Wektu iki Gatotkaca sak sedulure padha nggelar baris ana ing Tegal Kuru kang dadi gugat marang jeneng ingsun. Dheweke njaluk negara Praja Ngastina saka ing astaning ingsun. Mula Dursala nawa anak lanang bisa nyingkirake Gatotkaca sak sedulure saka Tegal Kuru.
syukur babar pisan bisa mateni Pandhawa. Anakku Dursala bakal ingsun paribumi ngamarta sautuhe. Kakiat risang kapirangu. Rinangkul kinempit-empit. Dosang naning pewono. Ya si tukang walang ati, ya si tukang nesing tias, ya si tukang kutu kering. Wa Prabu Duryudana badhe kula wujuding dados pamundhut Prabu Kurupati. Wah, kepara boten jenak kula wonten ing ngriki. Kepareng ing putra Dursala nyuwun pamit. Nyuwun pangestu nyuwun Prabu Kurupati. Saya nyuwun pangestu Kanjeng Prabu Dursasana, dalah nyuwun pangestu dhateng Guru kula Sang Dewangkara. Kula bidhal sakmenika jemujug ing tegaku wigatos badhe nikas pancing janganipun reca sak sederek Prabu. Kula boten kantun badhe mungkasi gesangipun para Pandhawa ing muka bumi mriki. Dursala boten badhe wangsul dhateng ngastremi diri saged nyangking astani para Pandhawa saat majanipun. Iya, nggih Dursala. Tak pangestu muga larang juritmu. Oh, Koko Prabu kula inggih boten kantun. Kula nyuwun pamit wigatos badhe memanuhi dhateng yuga kula, Koko Prabu. Nadang kula inggih nyuwun pamit sinuwun badhe ngatawati yuga kula menika. Ya Premban tak panggah puji raja muga duwe karo kabeh wae kang padha lumaku. Niat alangening kalang yuwana klara pantamun cara Tinuan rekoneng surung sorot tetan padang Paman Sengguni wonten timbalan sinuwun Murgagi metu unjuk paman dawuhna marang para kadang Kurawa jeneng sabiyantu putra Dursala paman iki paremantalah swanen sinuwun duga-duga dienggo ngati-ati saka Silali Kartomarma nun kula kanggo Adimas Kartomarma aja nganti nalisih kang dadi lakumu nyuwun tambahing pangestu.
sampeyan ngambil upacara nata ngemu iku anakku bocah ayu kula yung sujud syukur ing saning Gusti Allah ya nggih awake dhewe kelakon swanana ngawi kene pinayungan rahmating Gusti Allah ya nduk nggih yung angkoridane Gusti aku karo sampeyan bengi iki wis kelakon nyambung tali silaturahim karo warga ngawi kene ya yung awake dhewe iki kena tak arane jelek-jelek pijer nyang ngawi wae ya nduk nggih sasi Agustus wingi awake dhewe ketimbalan mrene dening Mbah Kung dalam rangka nderek tasakuran hari jadi ya Mak heeh dasare ya wis kaya tradisi ya nduk angger hari jadi mesti nimbali awake dhewe matur sembah nuwun aku diberkahi Kyai Ngawi muga-muga ora waleh karo budayane dhewe ya Mak bombong atiku ya nduk alhamdulillah Kyai Ngawi ora bosen nyawang kowe kepara saya tambah raket kekadangane karo warga agung Ngawi ya nggih insyaallah mengkono yung bungah rasane atiku ngrasake swasana Ngawi bengi iki ya nduk aku ya ngono kok yung masyarakat kene tansah ayem lan tentrem guyub rukun
Apa maneh menawa ngelingi akhir-akhir iki suhu politik mulai panas mak. Kaya nggone dhewe sing biasane adem ayem kaya tetep kena imbase pilkada DKI. Iya, Nduk. Manut penemuku kabeh kuwi kudune bisa dirembug kanthi sareh. Kaya ngendikane Gus Ipul mau, ayo padha disarasehke sing becik. Aja mung nggugu emosi, aja mung nuruti nafsu, kabeh bisa dirembug. Nggih. Ana geseng penemu prayogane ayo padha dirembug barengan sing kanthi becik linambaran bathuk sing adem mati sing semeleh ada saka rasa emosi ya yung heeh ya mung penyuwunku marang kabeh wae aja nganti ninggal marang kawaspadan lan kaprayitan yo nduk pamriya apa pamriya dimen aja nganti klebon anasir-anasir saka njaban daerah sing mung bakal ngedu kumba siji lan sijine nduk. Apa ya ana ta yung wong sing mentala ngedu kumba marang bangsa akeh-akeh wong kok nduk sangsaya menjelang pilkada serentak kaya ngene iki semakin merebak kampanye hitam adu domba luwih-luwih nggawa isu sara nduk. Padahal bahaya banget ya yung adu domba menggunakan isu sara. Wah bener banget nduk. Mula bola-bali para tokoh lintas agama menyerukan perlunya kampanye damai dan anti isu sara ya nggih. Nggih. Aja nganti bangsane dhewe terpecah belah kaya negara-negara liya ya Mak. Aku ngeri yen nonton Irak lan Suriah sing dadi korban ora urung ya rakyate ya Mak. Iya nggih. Mula saiki wis wancine kembali ke falsafah luhur bangsane dhewe ya nggih. Pancasila Mak. Cocok kepara nyata. Bangsane dhewe iki dibangun di atas rangkaian perbedaan. Ratusan suku, bahasa dan ribuan pulau. Berbagai agama dan aliran kepercayaan, kenyataan dan keunikan ini kalau tidak dikelola dengan baik bisa menjadi ancaman perpecahan bangsa kok nggih. Iya. Bener banget kuwi yo. Ya lumantar Pancasila kabeh perbedaan mau bisa diwadahi, Nduk. Iya. Dasar perbedaan itu adalah rahmat saka Gusti Allah ya yung. Kepala nyata Pancasila sudah terbukti sebagai falsafah pemersatu bangsa lho nggih. Bangsa liya doh kisruh geger perang saudara gak rampung-rampung alhamdulillah NKRI tetap utuh bersatu nggih. Nggih. Ayam tentrem kaya swasana ngawi iki ya yung. Heeh. Mula kang saka iku kowe kudu sing waspada lan ngati-ati ya nggih. Nggih. Ya semono kok ya isih ana ya mak pihak-pihak yang berniat mengganti Pancasila sebagai dasar negara Indonesia ya mak. Tak kandhane ya nduk. Piye yo? Ideologi Pancasila kuwi disebut sebagai ideologi terbaik bagi bangsa Indonesia karena mencakup seluruh sendi kehidupan mulai dari ketuhanan, kemanusiaan, persatuan, musyawarah dan keadilan, Nduk. Ngono ya ya. Heeh. Bapak Profesor Muradi, Wakil Rektor Bidang Kerjasama UIN Syarif Hidayatullah mengatakan bangsa Indonesia wajib menerapkan dan terus mendalami falsafah Pancasila demi untuk mewujudkan Indonesia yang adil, tentram, damai, dan kuat. Amin ya Allah. Beliau menjelaskan ideologi Pancasila itu juga mencakup Islam sebagai agama yang komprehensif dan mengandung ajaran yang sangat modern serta rahmatan lil alamin gitu. Iya, rahmatan lil alamin. Heeh.
Islam itu damai ya, Mak. Iya jelas Islam itu damai. Artinya Islam itu tidak hanya membawa keberkahan kepada alam dan manusia saja, tapi seluruh makhluk ciptaan Tuhan seperti binatang, tumbuhan dan lain-lain. Islam juga membawa kedamaian, kesejahteraan, keadilan. Amin ya rabbal alamin. Jadi adalah keliru kalau ada yang ingin membenturkan Islam dengan Pancasila ya wah persis keliru banget nggih. Mula Bapak Profesor Muradi nganti ngendika kalau ada orang yang ingin mengganti ideologi Pancasila dengan ideologi lain, maka mereka bukan WNI dan silakan keluar dari NKRI ini. Ngono ya heeh. Wis tegas nggih. Setuju aku yo. Wakil Sekretaris Jenderal PBNU Gus Isfah juga mengatakan prinsip-prinsip hidup berbangsa dan bernegara yaitu dengan mengamalkan nilai-nilai Pancasila harus dihidupkan lagi di kalangan anak muda. Problem yang selama ini terjadi, Pancasila hanya menjadi konsep yang hanya sekadar dihafalkan tok. Nilai-nilai Pancasila harusnya diamalkan dan diwujudkan di setiap nafas kehidupan bangsa Indonesia Yoyung. Bener kuwi nggih, heeh. Mula aku nderek ndedonga semoga Pancasila tetap lestari ana bumi Indonesia tercinta iki ya nduk, dan generasi muda kita kembali belajar falsafah Pancasila demi membangun karakter manusia Indonesia yang baik dan bermartabat. Nggih. Jayalah Pancasila, jayalah bangsaku, jayalah negeri kesatuan RI. Nggih, aku nderek ngamini Mak. Iki juga uga diaturake dening Gus Ipul melanjutkan festival Wayang Nusantara. Nggih. Sembah nuwun Gus Ipul kepareng paring panglipur dhateng warga Agung Ngawi. Semono uga Gus Ipul ya sembah nuwun karo Bapak Bupati kepareng melu cancut Kaliwondo yaiku bisa mensukseskan acara bengi iki. Iki malah dibarengi festival angkringan nggih. Iya. Daharan khas Ngawi. Kakehan gunung tanpa gunung ayu nduk enggal ngaturi para kadang-kadang bintang tamu pelawak nggih. Monggo tak derekke. Ning aja diwliroki ya nduk. Gak